Ya iki engko iki panganan kuwi, suket iki. Arep wis suket wah akeh. Ora roh nenek suket nang kene sak mbruh-mbruh ngene iki. Ruang nulak ngaret ngaret wingi nang kene suket sombrah-brah kaya ngene iki. Eh, delet ya lah sak gedhi lah carane ngene iki. Suket kok umbrukan kaya ngene. Ning yo oleh ora enak asile ora enak apa-apane. Nang ladang ya ini ya kayak mangkat jan. Kayak rampungan nang omah apa kowe dhewe. Wedoke gayan, penorno sing nyapu, masak. Saisah, umbah-umbah. Harusnya sayangnya diablok. Bias. Akeh ra karuan kok ngene. Apa kayak ngarit mun aku kayak. Mandi ngarit suket. Sesuk ngaret kene nah masuk iki. Pedang-pedang. Ora entuk sekete de diriti de. Dingu dhewe sapi ku akeh de. Wong arep pecicilan sampean iki ngerti ngene wong mbok riti. Kamu mbok riti, iki dingu dhewe sampean ora ngerti anu sekete taingu de. Ya nyono ora entuk panganan. Wong anu de sapi ku akeh ngerti mbok riti de. Wong ngarep apa-apa njero. Wis wong iban kabeh nyok. Bun kabeh iki. Ora gur ngarep ngono ora entuk suket real diriti. Ora entuk apa ora entuk. Iki engko iki panganan kuwi, suket iki. Sampeyan ki yo aneh lho, Dit. Ngomong tak. Apa-apa suket diriti ora oleh. Gumun karo wong iki. Wong arep lho. Suket ngono nek diriti ra entuk. Weram men dadi wong iki. Gumun iki aku karo wong wis tok iki. Oh, Des, sih. Gila ngono. Kuwi pen kabeh suket-suketku sak pakane iki. Wong kemong ki piye lho jan iki wong aku lho gerak teko. Karo bapake apa ora lho kok malah muni-muni iki piye to jan iki. Aku ora arep nyeneni gerak teko. Kok gak muni-muni lho. Wong jan kek sukete malah ditinggal ngene iki. Malah peneran kok tak gawa balik tak di gawa malahan. Ning ndi yo bapake yo iki. Lunga. Lah ya trik ana tak trik ngono ya jelas dhek muring-muring to. Akale. Tak lecet ngono dhek mesti muring-muring dhisik. Tak ngono kan dhek wedi tak jemukne suketku saiki. Ora dileceti ngono ya jelas remuk aku. Ya iman to suket sakmene iki kena arep ditinggal iki yo. Apa maneh aku ki ora patek anu. Aku lho meneng-meneng yo sekolah. Ya rada dhuwur sekolahe. Mending tak gawa tak go pindah to. Ya kok unik to. Menteri bayi bapake arep njupuk seperti wong kemon. Tak gawa tak jemuk. Loh, sukete kok ra enak. Neng ndi? Jane wong kemon ki yo balik blayu rono ora gawa ki kok ra enak yo. Dijimuk malah ra enak. Malah mbolah arep balik ora ngurusi suket, selak panas.